Ya guys, wayang masak guys. Kayak sarapan Dek Dinda gitu. Kok nonjok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ide saya iki prei guys, gak ning Tegalan. Soale cara enek iki ning nggon sing wis adoh-adoh cara mono. Piye ya dese numpak motor dhewe kuwi dalane lah yo elek gak wani ya guys. Makane iki mau adike dese kan ambek bojone. Lah Pak Suli tak jak kuwi peh adoh guys, maksudnya adoh karo kene iki adoh. Jadi Pak Suli gak gelem adoh-adoh golek sing edak-edakan ae jadi bener-bener adoh guys. Soalnya desi iki nek numpak motor gak patek prigel ning dalan elek-elek ngono kuwi daripada kok tiba-tiba ae mendingan yo leren dhisik guys. Iki desi iki arep ngoseng karo terong karo capar. Engko tak tambahi godhong telo, tapi godhong telone iki urung ramban, guys. Urung jipuk. Cek ndadarno untuk Dek Dinda iki mempersiapkan sarapane sik. Gedhen teflon iki, guys. Tak ceplokno ndok. Ngenteni oseng-oseng kuwi tetep kesuwen. Ben atus sik minyake. Wis tak lerno sego. Mau segane iki yo nganu guys, tak masak ning kompor dhisik. Terus sediluke 5 menit wis jeglek. Nek gak ngono kesuwen kok Dek Dinda gak sarapan. Wis tak lerno. Dese iki tangine ya santai. Emang jam 3 iki alarme iki yo mekan tapi yo alah wong ora nende-nende. Aku yo terus santai, guys. Tangiku ya terus pokoknya 4:30 agak tangi. Wis bar nyapu, desih bar nyapu. Terus kelambiku ya wis karek jemur. Anu ya, motornya Dinda panasi saya. Kenapa, Dek? Kontak ya? Sing motormu? Dek kontaknya iso rusak iki piye lho? Angil ngono kuwi ya di kontak. Wolak-walik. Bisa ngomongin apa, Dek? HP-mu. Apa kuwi dipel kancamu? Napa? Kudumu kurang ngguri kita sing ngguri. Wah, lagi Mbak Mega nih. Nek iki omongan iki. Dengar apa? Cabut. Piye Dek motornya bapak Dek rusak ya? Lah wong ning kono rek ya mbok setang barang. Iki berarti kunci setangan ki. Ya. Loh. Lah nek kunci setang tak ngene, Mas, gak leren diklik sik ngono ku ya, buka ngono ne. Iya lah maksudnya. Wong dikunci setang nek wis iso buka kene ne, biasane nek cek menggok ngene iki kene ne cek nutup.
Wis buka tek ngono ngene piye? Liwam mbok apakno ngono ki mang. Yo wong nganu rek disetang barang wong ngrasakno kowe iki yo. Heran aku. Ning omah arek disetang kok kaya wong digawa ning ndi ngono. Kok kaya ape ditinggal ning ndi dikunci setang. Nek ning ora-ora ngono ya piye nek. Biasanya ki tak bolak-balik ngono ya kena, tapi kan ora tak setang. Maksudnya cara tak setang tak tinggal ning Tegalan ngono kae. Tak kene sor gedang ning ngono kuwi tak setang. Lha iki ning omah kok dikunci setang. Kaya kurang kerjaan iki. Gege-gege. Iya guys, ngono rusak nih. Iki Mega iki suarane banter men iki ndak ning guritan kono apa ning ndi. Ora kena ya wis nggawa ning bengkel ya. Layak man Mega iki suarane tong cemlering lho kok kono ki. Apa ajane ning guritan ki aku. Oh alah yo, ya nek goro-goro kok ora roh, guys. Nek wong golek iwak banyune disedot, guys, kalau enek iwake. Lah Mega ki beneke cemlering suarane kok kono ki. Enek apa ning guritan kae batinku? Entuk agi ya? Entuk agi. Mbah entuk pira kuwi? Alah yo yo. Lah nek cara dijeguri ngono gak kenal dijeguki. Lho kae lho Mbah entuk agi pletik-pletik. Saya tak liwat kok. Alah mambuk. Tak liwat. Wader to. Wala sak mbuh kuwi. Heh? Lah Mega iki suarane cemlering iki kok kono iki. Enek apa ning guritan kae aku ngono. Suarane empuk ya, Mbah. Iki Mbah Ran ki mbanyoni iki lho, guys, tandur. Lah kok ndelalae enek iwake. Lumbange. Cebak men cek nerene, Dok. Entuk sapiro. Alah. Alah water, guys, cilik-cilik. Pletik. Engko dibothok, Dok. Hati-hati lho, hati-hati nek alpiong akeh piong. Bothok dibothok. Walalah ki lho keong sakmene gedene iki lho. Lah, Mbah. Kena sikil. Lah iya ku lho keonge sakmono gedene. Lah ngono, Dok, piyaki ngono. Lah kuwi lho walah petik-petik kalau Mbah ning ngarepe ngono, Mbah. Alah, nek Walalah agi ku lho. Lho iya. Lah iya Enak apa ora? keong sakmono-mono gedene ku lho. Keong enak apa ora? Nek sing iso ngolah ya Lho enak. sing kuwi lho didol lilik kuwi lho bidene kus kuwi lho. Iya ngono kuwi. Nek kuwi bekecot iki, Pur. Rek kaya mbiyen do teh untah Mbah ngarepem ku lho, Mbah. Emak apane tumbuk Petik kok ngono ku lho. Apane iki? Mbah dok ngono kuwi wong pakare nek Kuwi lho ndi wae iki. dek cilik mula senengane ngono ki seneng apa nek ngarani tewu ngono kae. Ora kresek. Apa ning gone ikrak kuwi gak brosot. sampai kemarin coba piye? Dewi ra.
alah. Iki konangan cah cilik-cilik aja do sekolah ngono Mas Sam. Mak, kepit-kepit iki lho. Ngarepem Iya, lho. lho. Dong telo aku lho. Alah, piyak. Dong telo lah, iki lho ngisore. Kangkung ah kok dong. Lah kuwi lho kepit-kepit mang kok iso adenge keyong iki lho. Kuwi wae do. Alah ketane. Lah. Wes ndang melok. Kae sing nyidam kae engko ora pengen potok wader kae engko. Pak kletom krae. Ndak berat tumbah. Kandhane iki lho, apa jenenge nganggo kresek, sentani kresek. Balik ke rumah. Kalau mbok serai ketumbu kondangan kuwi, Dok. Sampai masak ra sida iki, Guys. Gara-gara Lah, wong aku do yo golek Mega iwak. mangane walah iwak kae iwak aku. Kowekku kulo cemlering suarane Iya. Mega iki. Enek gara-gara apa ya ning guritan kaya aku ngono. Walah sambo kita ya, tapi ning sayange ning kono. Ndok lho padha berarti. Iki nyara di kali sik kau terus kan iki lho. Ngono ora. Anu kaleni ngono lho, Dok, mek arit terus kangkung iki piyak rono rene ngono. Anak keonge ku lho nek kena sikil. Kok banyune mili rak catet banyu keli kuwi wadere. Alah mak keong gondangak ku lho, kira pura leh. Rantuk yo. Ora ya elone pur ndak. Lho kuwi ra ketara iki. Yang rantuk yang. Kanggo arit kudune kok. Ya, menarik sepur. Gajian bisa gentarin saya kok jadi ra kena kok. Tak kaya aku sok jadi itu. Lha kuwi nek wong sing iso ngolah ngono enak lho, Mbah. Payu lo nak. Iya, ning kene mari juga patek nganu keong-keong dibuaki mari. Kowe ndang melok jegur aga. Wong kuwi mang salah metum kok kono jane rene kok. Bocah kene kon golek iwak yo walah. Belak nek kon golek iki. Lele iki paling isek ning jero kono Nek lele iki biasane lho ya nek urung sat tenanan ya, Kong. Urung gelem nganu. Nek lele. Oh, ini marah ewa ke kangkung kok. Ya Mbah arep. Iya ora narik kan. Dulu lo ambus. Nyala jak tunggu jak. Kali ini ngono gelek jalan. Lu nyetok nek putih-putih malah nanggung ini iki ya. Iya, diplungi obat ngono tok man nganu ya. Nek kedang ambah ngono. Ora kok iki bae malang wakis iki kok. Nang rasane piye nek ngubek ngene. Saru kenek mbah iki. Ya ngono. Ngapo tase kok dhuwur banyune ak mili rene. Dhuwur wis rame. Malah aku malah anu kok nek ijek ora kena dikene sampean. Lho cek nek bae wong bebene mang cek lele tek wale cek akeh kok. Ya kapolda gak usah mati ya. Lah ngono ak banyune mili iwake katut Mbah do. Ora kena iki lho, Mas. Pati ngono ki gak apa-apa dipangan. Ya ora. Ini anak-anak kecil kali kok lho. Lah wong Renan, Cindy, Yopi, gua saiki. Rumah tok orang sitok ambek anak lele. Kuwi apa sih ra ngono? Foto iki. Apa kuwi? Atas itu. Orang neno ketel kok lagi anu. Oh, Mbah do entuk agi ki lho. Ngajari ngono. Pletik. Sing ngombe bae. Ngono lho. Sing ngombe. Oh ya kok malah sampean gak oman nek dhuwur aku. Ah, ora mana wis iwak akeh. Ngape man kok penggo. Jomo. Aku sing kono ya dene.
Oh, mbam iki sing film mbam tok arek. Ngono iku. Yang tak cilik-cilik koyo nabi anakku ora. Ora doyan. Lagi ya. Oh, Kalau pletik Mbah Dok. Wadur tok. Walah kuwi dibothok Dok kok Dok. Tukokno kambil enom. Ini ada mbak butuhkan apa ora? Oh, enggak ada iki. Ya ora kuwi anu digone ngomah sek kok dede tumbuh bareng kok apa. Malah do mencelat dede kono. Nang ngubah stok nang. Pletik ngono. Lele. Ora omong jabang bayi ngono ga kowe iki meteng Oh, bang lah. nyekeli lele ngono anakmu sampean polahe. Apa mangga tekan? Ora kena iku Kok dilegoni kerang ta? wong barang urip dhewe, Pak. Waras itu. Tak ngono tak. Aku wadur kan sing anakku. Kadene iki ya ambek Renan. Goreng ning omah iki. Lah yo bake pur kula digawa ora dibalekno nek goleki ngantek iyeng-iyengan digocah cilik-cilik. Lah kuwi jane sak mengulon rono lho, Mbah. Anu kuwi kangkunge kuwi piyak rene ambek rono ngono banyune iso rene engko. Sing mari kesumbat yo kangkung kuwi kok. Tak mlebu ga? Alah, kaya merucut. Yo anu Bolong kok silete sumpeli kuwi lho, kresek-kresek apa-apa ngono lho. Dek enek plastik-plastik ga? Ya, Sumpeli apa ngono lho. Godhong-godhongan kayak kena. Ben gak nganu. Gak brosot mengisor. wae lele iki ora enak. Lho nek lele iki biasane, Kong. Nek urung sat ki urung anu nek lele. Olah ngarepem ku lho, Mbah, pletik-pletik kok ngono. Wader cilik-cilik iki. ngene kayu kangkunge tak pangan kok. Iya ndek terangan kayak alah ga megah. Gegerem nek ulere ga aku rek jemboran. Alah, ta udah. Cipok, Dak. Mbah, Kuwi lho. Ayo kok kono. Mbah Dok kuwi lho. Enak uler gatel ning gegere mega kuwi lho. Lah. Aku kok jemboro kamu. Aku kok kono malah balik. Iya. Aku kok Wong kuwi iki mbelak golek kok ya bar ge satne ora nae kecilane ora petik-petik ngono enggak. jane pendek ingi yo Mbak sampean sampe banyoni iki. Budingi jauh bare. Urung angkete ya ape di nganu Pak Anggi kuwi. Oh alah guritan ki anggere nek blombange yo niki guys, nggo niwak. Iki nek rendeng ngono kae nek banyune nganu ki sobek angger banjir ya wis walah banyune mlumpat ngalor rene. Kanggo Mbah Dok golek wis dimasak wis dipangan bareng-bareng. Wong Pak Sudinda ki ya ora gelem marai, dhisik ape melok nyemplung yo. Wegah wong sing diolahno yo demoh. Yo guys, ki engko dhisik malah ra sida masak. Nyuting wong golek iwak iki engko. Kae Pak Surung sarapan. Tak sambine masak ya, guys. Karo masak karo resik-resik dhisik ki urung isah-isah barang. Wong Dek Dinda wis mangkat sekolah paling.
Sing sitoke kamang sogoke montor mah rusak. Pak Su kamang mbuh piye kamang. Nek apa ora? Gak kena ya? Alhamdulillah guys, iki desih nek masak wis mateng kabeh. Oseng-oseng guys, iki mau tak campur-campur ya nek godhong telo rambat, enek cambah, koro, terus terong. Jadi masakan campur sari ala-ala dong sambi. Ora masakan khas endi iki? Padang, ora masakan khas endi ya guys. Pokoknya masakan sing terkenal ki ora. Iki masakan sing terkenal ning desa dong sambi ya iki oseng-oseng campur aduk campur sari. Terus iki lomboke iki mau sambel iki desih iki jarak guys. Maksudnya sengaja ora tak peki lombok abang. Jadi enak lombok rawit biasa ngono. Tak osrek guys. Menyala. Tak campur terong tis kesukaane desih ya pokoknya. Sambel ala-ala desih, sambel ala-ala dong sambi. Ora sambel khas Bluro ya guys. Lawoke kerupuk. Wis dadi ning Bluro ki ora nek khas guys. Khas iki cuma sego pecel bungkus daun jati. Ya wis lontong wis ngono-ngono kuwi. Lontong sambel apa wis ora enek khas Bluro sing menarik ngono iki gak enek. Masakan iki wis cuma ngene-ngene iki. Dadi oleh-oleh wong Bluro ki ora enek sing terkenal ngono lho guys. Ora kaya nek ning Ngawi ngono kan enek keripik tempe, enek khas opo ngono. Nek ning kene iki ya wis kasemi eneke ciri Pak Su. Eneke kasemi. Mbah Kasemi. Oh, alah ya guys. Iki enek tahu susur, enek anu tapi iki urung tak panasi guys iki. Iki tak panasane sedulu kena nggo, cuman cek bar kulkas. Tak panasane sedelok. Kena nggo lawuh. Tahu dia apa? Tahu ke lho, Bu Edi ki yasinan. Ora nek sing mangan terus tak kek ning kulkas diparingi jajan. Iki mangki tak anget. Kong. Iki lho, boleh. Nek nutup toples ki mulane ya sing rapet. Kerupuk pirang-pirang do mlempem kabeh nek nutup termodus sak sisih tok. Aku yo semblemet ini. Lah ya sapa sing mangan yo kowe nek biasane nek angger nutup toples mesti sen gak rapet. Ikat-ikat ayo ben. Ayo. Seneng amin sing ulet-ulet ini. Guys. Sarapan guys. Sampai apa iki? Ale. Oseng-oseng sapar ah. Iya. Cambah. Oseng-oseng campur sari, campur aduk. Mas. Jane. Kene cek barang. Terong tis. Sambelnya. Juga sarapan Favoritku pokoknya. Kalau neng pertegalan gini masak iki dipilih sing simpel-simpel ya guys. Jadi ini sing cepet sing jadi gak jarang mangan jangan. Ya nek jangan tapi yo entar tak ngerti gak dipangan. Nek iwake piring. Tak suyo mah. Iki ayam guling siji mbak rongkong siji ngono. Mangan dong. Anyi-anyi nek pitik iwak pitik kemrempes digoreng ngono iki Mas wis seneng ngono iki. Sawambelno iki. mbak pitik ra. Gak gelem tuku kowe ya. Top. Tutup ya. Wis ngono ae guys. Kontene guys sesuk dilanjutne guys.
Tunggu konten-konten selanjutnya. Doa baik kembali baik ya. Iya. Semua family onan yang ada di Indonesia maupun di luar negeri sehat-sehat selalu. Amin. Diparingi panjang umur, dimurahkan rezekinya, dilancarkan usahanya. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Tak tutup wabarakatuh. mesek guys yo. Tak sampe saya kali nyembani. Yang pedes siapa nih ya? Sambel itu. Pak Suyar golekno obat dhisik ya ning apotek. Buat gatel-gatel iki contoh tak lereni awake dhewe Sabune sini. kok tak paling bingung. Sabune apa Mas Mang jenenge? Wis ah ning komene pemirsa ngono lho. Nah, sabun jatuh apa sih? Maksudnya selain detol kan enek neh sing apa ngono lho ning komen-komen emang akeh kok do diparingi saran ya, guys. Matur suwun nggih saran-saranipun. Iki dhisik sementara iki praine Tegalan, guys. Soale ya awake iki jek gatel kabeh. Engko nek tak apa terus-terusno malah parah ngono. Soale kuwi nek jerene apa Pak dokter ki biang keringat, guys. Keringet buntet nek ngarani nggih bener, keringet buntet tapi nggawa gatel.